Wis ta? Alhamdulillah. Ya semari seneng ya ngono kuwi ta. Dadi ora rupa ning ya ora bondo. Ah iya, rupa elek sithik lah ning sepenting atine apik. Ngono. Ning apa ya ora perlu bondo to, Pak? Mong cukup ati mawon nggih. Boten Jawa. Senengamu kok engko Jawa ketingale mungkin jam-jam setengah loro ngoten kata. Nggih, isih nunggu menika. Krane dibuka mangke setengah loro kata. Luput pisan kana pisan yen gampang luwih Ya cacak. Biasane nek angel iki angel ora entuk jodoh-jodoh. Nek gampang kadang asik loro telu. Kayak sing ngendang ngisar ki. Lho. Maksudnya piye? Lho sing ngendang kok mbok anggap angel ku piye? Oh gak gampang. Oh. Saking gampange iki nang nggone daerah wetan ana, kulon ana, tengah ana ngono. Wis kadung payu kok. Heeh. Nyandung nyimpar kadang nggih. Mangga. Nggih. Yen angel angel ka Mbok menawa bar iki engko dicapingi ora udan ngono. Ngono. Nggih, saking panitia mangke pun angsal caping gunung kula karek anut wong entuk ya monggo tak turuti ngoten mawon. Monggo. Monggo Kang Mas dereng beksa. Enggal
Angge matur sembah nuwun, angge nika sampun nderek sangune nderek memeriahkan. Wah. Nggih. Campur sari ing dalu menika nderek beksa nggih. Nggih. Loh, kok dereng sempet kenalan niki wedhus pundi kok supe. Asmanipun mau bocah hangon bejo. Oh, ngaten. Ayo bajotke. Jane yo. Lajengaken wonten kelinci ocol. Ngersake wau tulanggam dadi-ati sampun dipun aturke. Nggih, mugi rena ing panggat. Sedaya dulur-dulur wonten Kebo Lanjam. Nggih ngablak jluwak pun capingi ben adem ben ayem. Ngoten. Yo. Oi.
Iku aku ngerti iki lho. Sinten? Barang sitok kudanan ki nek masuk angin piye ya. Sapa lho, Pak? Sepeda motore boe kok malah diudan-udanke iki piye iki. Ngerti apa ora iku wis pirang-pirang taun ra diumbah. Iya, tapi iku ngiras-ngiros. ketane sing mburi iku bekase bokong cewek-cewek Nggih to. Nggih. Nggih mugi-mugi sak bibare pon capingi. Nggih. Iki jawae saged sirep nggih. Sirep. Mugi sedaya warga Kebulanjam adem, ayem, Amin tentrem. dalem. Oh ngaten. Anjir. Oh ngaten nggih Bapak nggih. Pripun? Dibawani, Pak. Oh, lha njeh to. Wong caping gunung kok ora nganggo bawa dak ya malah piye. Oh, malah dijajal iki capinge kira-kira bocor apa ora ngono ketoke iki. Saben bengi nyawa aku Ya. Timbang turu sore lho Bapak. Ayo. Ngintik tanggane. Ojo diintik to. Lho ya ora Ya masalah. sisan didodok lawange nek sing pon sare ya dinjarke. Oh ngono. Sing dereng sare iki Ayo dijak dijak. sis kampling. Oh iya lho kok rada mletik to. Lho nemu nggonmu, Pak. Nemu. Bo senengane kok nemu terus iki. Yen memajan among karo janur kuning Bapak apa ibuke pindah janur kuning ayo sirep yo janur kuning janur kuning Ya. kok tambah deres Ayo, ini sing setunggal tesih bertahan Nggih. Wih, terus seragam kuning-kuning. kandane pasukan Golkar iki lho Pak kembang wae wata Hae. Oh ya. Iki mau apa kurang akeh apa piye le dahar kok. Ora. Piye? Aya wes. Oh ya wis to. Oh kodoke metu wis. Ayo, telak pajar iki malah. Pacita. Nek ora udan ora bersatu kok. Ngono. Jajalmu nek ora udan blenjat rono-rono. Angge Nek nek nyatane udan iki termasuk berkah, akhirnya terus bersatu. Kelompok rono nglumpuk rono. Iso nglumpuk dadi siji. Niki lho kula mesake ibuke kok Oh, ora dhewe. masalah. Siap ya Bu nggih.
Ayo ora masalah juara bertahan. Oh, medali emas pokoknya. Ya mangga. Dalam. Oh, ibu Ayo iki. niku wis batin no. Wis batin. Delok meneh sampean arep ditimbali. Kula dhewe. Sampean tok ditimbali ibuke. Jak tunggu sawah. Karo kon gandangan ya, Pak. Iya. Oh, kabeh kok, Pak. Iya. Ninggal MC-ne nggih, Pak, nggih. Ayo ora masalah wong ketane MC-ne ketane ape munggah kaji ya. Tenang, Pak. Ya, alhamdulillah. Panas. Wis monggo padha mepet-mepet ben anget. Niki Bu ingkang sebelah ngriki, Bu. Pripun adem nggih, Bu? Adem mboten niku awane? Adem piye sumo ah. Sumo. Ayo. Nduwi-wi. Ayo. Panas sutyan. Udan panas sutyan aling-aling. Capek gunung. Iki joget cara pon nae. Mau tak pirang botol to, Pak? Jarane iki mah nembe mendem apa piye kok? Ora tok gloyoran. Iki to. Kentir dolem ngono. Sing mari kentir ya kuwe. Sing ngentokno dhuwit. Ora perkara obatku dikombe dene. Upamane dene ra ngombe obatku ya padha wae malah nemen kentir. Iki wis waras lho, Pak. Waras apa? Waras nganggo kletas iki. Nadyan wadon miwah Swara suling kumandang suarane timun sigarane ayo bangun rumah tanggane Semoga katur kunjuk Bapak Karto Sudarsono Dalah Yikalam diatur ke mangga capek gunung dados.
jangane bening ayen tak sing caping gunung jangan bening padha piting syukur bisa nyaman gunung desa dadi raja Bapake nderek, ngatur nuwun nggih, Pak. Oh, bapak ora nderek iku piye? Nderek niki lho senggak. Dak ngono. Durung tak tutokno, Mbok. Bapak Ibu nderek kabeh. Sekar bisa Caping gunung sampun yo nggih. Matur suwun nanti monggo. Nggih. Wanci
isen-isen ana pawon. Masalah kendil golek ndak urusane wong wedok. Lah terus ora ana pemasukane. Awet tak story ngono lho. Apane? Duit masa wis entek. Lah mung 10.000 wae ya. Jujur apa maneh sing tak adol. Lah kok terus didoni kabeh lho. Terus ora ono. Aku tak adol gitar kuwi jane. Gitare apa wonge? Nek wonge ora payu. Ora payu ya kan. Tumandang anggaran kebun. Aku nek arep garap kebun diamuk iki. Lah kebune sapa sing mbok garap? Kebune iki ra tau digarap kok. Blas ya. Blas. Dikilingi wae ora lho. Nyewa kebune wong liya. Isen ana pawon. Ora ana sing diseni apane? Iseni banyu. Banyu mentah ya. Hok ya, hok ya. Hok, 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 hok. Beras empek bumbu tape
Allah ketane sedelok meneh ya mrene meneh kok nggih. Ambune ngono ya, Pak.
panyuwunan sedaya katurke. Rewes
Sun. Kangge Diaturi. ndongake Nggih. Warga Bulanjam. Bulanjam. Diaturi Lewat wonten. tembang. Nggih nyanyi ning karo ndongake Kangge ngoten. ndongake. Nah nggih mangga. Kanca Budhe, tani nggih. Budhe mangga disekecake, Mbak.
iki anyar ora Pak garapan anyar. Nggih. Heh? Niki Ora jebule bain-bain. ora baen-baen. Matur suwun sak Nggih. kanca saking ST Audio ST Sound Audio. System dalah Dinasti Production. Dinasti Production. Sarung jagung apoteka bacot tresno tak rewangi korban jiwa raga baku adoh tandra sula watone sesandingan kang gawe tentrem rasaku nadyan munggah gunung nora wegah watone tan sasumandring mung tansah eling sarung jagung entan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Sarung jagung apoteka bacot tresno tak rewangi korban jiwa raga baku adoh tandra sula watone sesandingan rasaku nadyan munggah gunung ora wegah rasane tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung rasane kabotan tresno mung tansah jagung. Entan weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasaku. Matur sembah nuwun, monggo. Matur nuwun Mbak Yanti. Oke, mangga Alisa. Anjing, ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panggihan kalih kula sak kanca Grace musik nggih. Nggih. Ingkang Wonten. mijil saking Ingkang mijil saking Margo Mulya Margo Margo Mulya, Tuwuh. nggih. Nggih, ingkang dipun pangarsani dening Ibu Ibu. Yanti Hana. Oh malah wedok ta saiki? Oh nggih, Yanti Oh, Hana. nggih. Nggih. Oh, nggih. ya dari wonten rukun agawe santosa.
tenan ya Mas. Iki mau berarti wis do maem kabeh ya. Ora, iki mau wis tak koordinir ning kadang ana sing disiki. Sing biasane Biasane disiki. tukang melodi senengane disiki kuwatir nek ora uman. Cah iku ancen ya ketara Wis kok, Mas. diomongi bar maghrib mangkat ngasar wis glibetan. Mbok menawa arep karo nyaur utang sik ngono. Oh, mbok ora tau ndek utang Ora tau ta, Mas? Bocah lugu. Oh iya iya. Duwe ya iki ora duwe ya meneng ae. Ya. Kacot kene. Pantes So. layange Pak Suwono. Oke. Kok kendel ya Mas cirikan ya. Mun langgam lungiting asmara katur sedaya panitia matur nuwun. Oke. Mangga.
sampun pripun? Oh, dereng, Niki wonten RKS sampun diaturake. Punan kathah sanget langgam dadi ati wonten. Ingkang ngemsake dadi ati kala wau sinten? Ingkang kagungan Cah Angon Bejo. Oh, Cah Angon. Mas Bejo iki nggih. Cah Angon Bejo. Nggih. Nggih. Monggo diaturke Dadi langgam ati. dadi ati. Ngagem bawa nggih. Aduh kok monggo. Ngagem bawa nggih. Mosok kok ora dibawani ku terus piye, Jan? Lah biasane ki langsung ngono lho, Pak. Oh langsung lan nek dulure wis nglumpuk. Kekarane Oh dimboi. Oh, matur sembah nuwun nggih. Bocah Angon Bejo. kok ya. Alhamdulillah. Kena nggo tumbas es ya, Pak. Iya. Ya masa tuku es batu kok 20.000 ndak iso-iso filek. Lho kok es batu sing rada Apa? gawul to. Oh, maksud Es krim. ya ora ya es batu dosa ngisor longan dadi kan kaya AC nggo turu. Ora mangsane. Ya. Leres ta? Alhamdulillah. Ya semari seneng ya ngono kuwi ta. Dadi ora rupa nek ya ora bondo. Ah iya, rupa elek sithik lah nek sepenting atine apik. Ngono. Ning apa ya ora perlu bondo to, Pak? Mong cukup ati mawon nggih. Iku nek kowe, Boten Jawa. senengamu kok Engko pindho Jawa terus. ketingale mungkin jam-jam setengah loro ngoten kata. Nggih, isih nunggu menika. Nggih, ngentosi Krane nek dibuka bakdo. mangke setengah loro kata. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Ya cacak. Biasane nek angel iki angel ora entuk jodoh-jodoh. Nek gampang ku kadang asik loro telu. Kayak sing ngendang ngisar ki. Loh. Maksudnya piye? Lho sing ngendang kok mbok anggap angel ku piye? Oh gak gampang. Oh. Saking gampangnya iki nonggone daerah wetan ono, kulon ono, tengah ono. Kadung payu kok. Nyandung nyimpar. Kadang nggih, mangga. Nggih. Yen angel angel ka Terima kasih untuk sahabat-sahabat semua yang sudah ikut mendengarin dan menyimak Campur Sari Jawa Langgem Katresnan. Semoga sahabat-sahabat semua terhibur ya, dan menikmati lagu Campur Sari tadi. Semoga sehat selalu ya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.